wahai titik pangan, disuruhi kopi. Wulah, ndai pos. Kedadian sing kaya ngono nalika wonten paungan kene Nyolowadi mlebet wonten ing gedung pusaka bareng pateni dereng kelampah boten ngerti sangat panen blahi kula gepletak kula wae dilimpe paungan sawuri coba tritinen rico sing ana pur lho wis go ilang ayo ditutup. Dan mripatmu padha sembeng. Iki jalaran kula ditinggal tulure kula. Kok ditinggal nangis tetah cilik ae. Mboten lah wong kula tresna kale Kakang Setejo. Ya lumrah kalamun kowe tresna wong dulur. Mboten. Kula niki tresna kale Kakang Setejo, kula kepengin dadi bojone Kakang Setejo. Sak banjure. Kakang Setejo mboten purun nampi. Ora usah nangis kalamun ditampik dene sedulurmu Setejo. Kowe iki yo ayu gedhe dhuwur. Akeh jejaka sing padha ngenteni. Mboten, kula namung tresna kali Kakang Sutejo. Aku sakuh dadi gantine Sutejo. Jenengan. Ampun. Ya. Mboten. Thank you.
bocah lanang iki mau tresno karo aku saiki dino arep lamar aku kok. Cai ngendi? Nuwun. Dadi iki sing tetulung karo kowe. Sing sabiyantu karo kowe. Uga seneng karo kowe. Nggih. Sopo jenenge? Kula Sutejo. Sutejo. Nggih. Kowe sing bisa nyolong anane ning Wijo Jongko Jepro. Kok ijolno karo iki? Gedhe rasa tresnaku. Arni kan sasi. Mboten lepat. Umpama ora kelakon dadi bojone. Nggih. Kapi laur kula niki mah. Lakon. Bapakku. Sik, sik, sik.
Hari kalau semanten penjenengan pasrah kalian kula masa borong Sutejo. Iya. Nah, sakniki niki kok gedhe niki. Wis gedhe iki. Nggih, nggih niki. Kuwi jane omahmu kok leh nyang ngendi? Kula mboten gadah griya, wis sak paran-paran. Layak, layak tak golek ora kok. Jebul kaya ngono patrapmu iki sasi. Lah ketemu kan, apa? Kowe nampik kelawan aku. Jebul wis duweni wong lanang liya. Kok wong lanang liya iki piye? Kasunyatane kaya ngono. Ngawur ae kuwi sapa iki? Wong wedok saiki wis senengane ora cah nom-nom. Maten nggih. Golek ana sing tuwa-tuwa. Terus Tejo, kowe kok aja sembrono. Iki ki anakku kok. Lho, pripun? Anakku. Nuwun pangapunten ingkang kathah kula niki mboten mangertos. Kasep. Kula mengono nek jane iki cah wedok iki sapa? Nggih kula niki nggih tresna kalih niken sasi. Kaya ngono. Lho. Cuman pengen tresna karo iki. Injih. Lah, iki wis kleresan. Menika putra panjenengan. Nggih. Nek ngoten sesandine, Sutejo anak kula seneng kalih putra panjenengan, sakniki kula tembung kula pake mantu. Reh neng putraku iki tresno kawan putramu kabeh mau rak sing lakoni putraku. Nggih. Iki purun Rama kula niki. Iki purun. Nggih, kula tampi. Niki Widya Jaka Jayabaya pun wonten ing kastem. Menengaten sisan dene Widya dipun kondrake sareng-sareng wonten ngesaripun si Nuwun Prabu Sri Aji Jayabaya supados sirep sukertaning negari ing Mamenang. Sengkala dina sasi taun windu. Tolak balak mugi balik utawi lebur ing dinten menika. Amin. Mugi saged wuh karahayon sarta keselamatan. Amin. Mugi saged tumus marang warga desa Sulang Banyurawa sak bereng pas syukuran. Pinaringan panjang yuswa sarta cepak rezekinipun. Pawiyatan sampun paripurna.